Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dino iki awake dhewe bakal sinau bab sandangan panyigek. Sandangan panyigek iku ana papat sing sepisan layar, sing nomor ping 2 wignan iki kanggo paten huruf H. Ingkang nomor 3 cecek kanggo paten eng, sang nomor sekawan nomor 4 iki pangkon kanggo mateni. Ingkang ya sing sepisan sinau bab tembung sing di nganggo layar ya. Contone tembung kabar. Nah, kabar iku mung cukup ditulis huruf ko karo bo. Nah, iki oleh maca kobo. Nanging yen diwenehi layar, mula diwaca kabar. Terus misale sangar. Nah, kuwi nulise so karo ngo. Nah, yen ngene iki wacane songo, tapi yen ditibani layar dadi sangar. Piye, paham to? Lajeng selanjutnya wignan. Wignan iku kanggo paten H. Contone mego. Nah, mego iku nulisnya koyo ngene. Taling mo lajeng go. Iku mego. Yen diwenehi wignan dadine ora mego meneh tapi megah. Terus gajah. Gajah kuwi sing ditulis go lajeng jo. Gajah, paham? Terus maneh? Wegah. Orang maksudnya piket kan itu mangkat ning sekolahnya kapan? Wegah. Nah, kuwi aksara wa. Wa. Wegah. Paham? Banjur cecak. Nah, cecak iki ana sulapane. Misale tembung kaca. Kaca iku nulisnya kaya ngene. Ko lan co. Nah, kaca iki ditibani cecak sring iki malah dadi kacang. Terus iki lowo. Nah, lowo. Lowo yen ketiban cecak sret iki dadine lawang. Paham to? Paham ya? Misalnya ono nulis meneh apa ya? Giwang. Giwang. Nah, iki ya. Pertama sing ditulis go diwulu. Banjur wo. Wo ditibani cecak. Nah, dadi giwang. Sampun paham nggih? Namanya sampun paham, langsung lanjut pangkon. Nah, pangkon iki kanggo mateni. Contone iwak. Tembung iwak. Nah, sing ditulis, nah pertama kuwi aksara H. Diwenehi wulu, iki wis muni i. Banjur wo. Nah, iki iwo. Terus yang pungkasan kuwi aksara ko. Iki wacane iwaka. Yen dipangku, nah iki banjur kone mati dadi kawaca iwak. Terus gopak. Nah, gopak kuwi taling go banjur tarung. Terus aksara po. Terus ko. Nah, iki wacane gopaka. Supaya iso muni gopak, kone mati kuwi dipangku.
Contoh liyane meneh. Misale kebak utawa kelas ya, kelas ya. Oh, maaf. Kelas. Iki ko dipepet iki ke. Nah, ngene iki keloso. So iki dipateni kanthi cara dipangku supaya dadi muni kelas. Sampun nggih, mugi-mugi video menika manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.